Api-api, Lur. Karo benakne. Karo benakne nyukok negeni. Goreng rem. Rem peyek. Peyek. Wajine malek napa dereng iki? Wis le. Lek Mbak goreng peyek mangke di anu. Dibalik. Dibalik. Isa poran. Bisa rekam tenan, Mas. Dapur rekamane Mas Trian Riono Nayang TV. Inilah Lur dapur rekaman Mas Bayu Rahman channel Reels Facebook. Kreator Facebook. Ya Lur, iki rempeyek. Ternyata setelah dibedah ya begini. Rempeyek teri Lur iki Lur. Apa adanya Lur. Tiap pagi juga membuat seperti ini. Nanti kita tiliki ya. Tiliki bagaimana masakannya Mak ini. Terus ini adonannya. Ah, diser. Adonan. Gosong, Mak, gosong. Gosong ini gosong. Oh, gosong ya. Kamu pengganggu, Mas. Enggak, wis. Enggak sido, Lur. Sido. Rekaman gak diseneni. Halo, Mbah Mis. Halo, nyapa? Meng Wena, Mbah. Nyapa? Anune sampean. Eh? Apa terine sampean? Kok teri apa gerih? Gerih asin to. Nggih. Kok Tegal. Kok Tegalen. Heeh. Lenggo anak lanang. Pak Sayid. Ki aku ning anu lur. Ning daleme Mas Bayu. Kalian Mbah Mis, Mbah Mis menika mbae Mas Bayu. Mistiah. Mistiah, Mbah Mistiah. Yenan pacare pinten? Pacare yo sitok. Sinten? Mbah Jani. Mbah Jani rumasa. Pacar ket taun pinten? 70. Swidak sama. Swidak sama. Mlebu wajib. Ijab. Wah, kelingan. Lah apa anak lentoleku ki umur lahir tahun 71 bayan. Anu Pak Sayid. Pak Sayid itu barbe. Walah. Pak Sayid barbe. Bar pulo merluri nduk kae. Mendone pinten jenengan? Ket 5 kabe nek telu. Ket niko 3 to? Heeh sing kulon. Oh sing kandang iki telu, sing kandang ngono loro, sing geng ngonteni Mas Bayu. Aku mambengi nginep kene lur, nginep nggone Mbah Mus lur. Nggone Mas Bayu. Sami mawon, sami mawon. Meng anak lah. Sarapan ambek anu, oseng bakso ambek. Ambek apa? Oh, kengarane gre, asin-asin oh. Teriasin. Teriasin. Karo rempeyek. Lek kula seneng, Mbah, ancen nek sing anu apa? Gre asin-asin kuwi seneng memang seneng. Heeh. Nggih. Ing ngenteni Mas Bayu adus kambe wonge berangkat kerja. Lah aku apene mulih ya ning bule. Arep mbah-mbah. Lah mboten tau saben iki wong. Wah, aku ran yang sawah sikil kula ora kene. Waduh, Mbah, mes dipejetkan dong, Mbah. Wis tak pijet ning iki. Oh, teng sinten, Pak Tulus? Heeh. Apa diterapi? Gah. Terapi di anu cempungne maksudnya dicotolne iwak-iwak. Wonten Mbah terapi ngoten niku. Mak saya ndak nuyu di terapi yang siwalan. Siwalan. Napa niku? Terapi napa? Boh jerek pijet-pijet. Anu. Mesek kan. Jadi sih kayak tembak deg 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 deg. Nggih. Deg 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 deg. Yo mari ngono ki lalu suwe kumane. Mbah Mas niki yo suwe pinten, Mbah? Aku to. Nggih. Paling yo 72. 72. Ndole wis umur piro? 50. Sinten? Pak Sayut. Saya. Oh, saya ketemu saya. Wis siji tak saiki piro, Mas? Waduh, lek kula matematika lemah banget, Mbah, lho, Mbah. Mboten ngitung-itung lah wong 5 tambah 5 iku kalkulator kula. Kekumalan wis sekolah. Sabine panen opo mboten iki, Mbah? Urung panen, Ger. Sek, tapi tasik sek piye? Sek kuning. Kuning. Heeh. Sakniki mun mboten wonten nggih, Mbah. Lek rumiyen kan panen niku kan biar engko abu ya. Iki ndek ning banyu soalé lek tandur keri dhewe. Walah. Sabine ndur dhewe sampean. Ndur sanding alas. Berarti lek saben ndur dhewe iki oleh banyu keri mosok malah. Banyu yo kok ndawuan tapi yo ora gedhe. Nggih. Nggonmu wong ilekne yo akeh yo gendene. Nggonmu piro lho? Wis panen polong anune. Apane? Sawahe. Lek kene yo panene yo gantian soale tandure mboten bareng nggih, Mbah. Yo ora. Nggonku keri dhewe. Ora. Nggih, nggih. Ki pari 32-nya kipris. Dinten menika masak napa, Mbah? Aku ki masak terong mengke. Terong dikelo bening napa kelo? Yo dikelo karo kres. Berarti santen. Wah, aku ora tahu lho yang bening. Teng pule niku kula gadah tangga, Mbah. Namine Mbah Kemi. Heeh. Upami jaglut sumer anu purun jeneng. Ogah. Nggih, piye lho, Mbah? Wong kok gendut. Guyon Mbah niki, Mbah. Mbah Kemi niku anu sadean tiwul.
diwul iki dia kowe gelem kok diwul. Beijing ya? Tenan aku estu. Kabupaten. Soale aku mau digawani nang Mbah Mes digawani anu. Kambil lur, kenyanten. Kambil sitok. Sitok piye? Kok belum ngecok to? Nggih, lha wong kula niku mbah balik nggawani. Anu mon jenan jadwal engko tak nggowo brok tak nggowo mobil, Mbah. Mobil-mobilan maksudnya. Mobil-mobilan cilik. Lah mobilmu sing kok wiberne endi? Niku sanes mobil, Mbah. Lah ini drone. Jadi mobil-mobil miber. Mobil-mobil ya lah. Kula wau anu sumber napa niku, Mbah? Jenenge Harry. Pundi Harry? Harry endi? Harry niku lho. Manuke jenenge Harry lur. Nggih Harry lur. Harry sapa Dewi? Dewi lah sing Harry. Empuh kono. Wu Dewi lah sing ini kok. Oh, sing Dewi ke? Ke Dewi lah sing ini kok. Kuwi boh. Lah, oh Dewi toh, tapi kira Harry. Dewi. Dewi lur. Manggung iki masamu wong panggang manuke jadi balik. Wingku lek nduk lali lek ngopeni bong mati. Anu mati keluar lali. Iki Dewi jali ditukokne. Walah, tanggung jawab berarti. Oh, loro pira ono lek tuku? Teko ngomah mati pisan. Berarti Mbah Jani ini wateng saben nggih, Punan. Sadapan. Sadapan niku nopo? Nggon getah kok. Pines. Heeh, pines. Walah, anu nyadap pines. Pines kuwi disadap, dilrah getahe. Iya. Nggih nyadap bahasa Indonesiane sadap getah. Lek pule bahasane neteli. Nene kene yo bacok. Tek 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 tek. Terus masangi anu bacok. Yo eneng to kono. Wonten, Mbah, tapi nggih mek sebagian. Kalau yang dalan nggon buah naga pakai gune di sana di Banawer Jombok. Memang mereka niku sentra buah naga. Dah niki beliau dari mana mas? Waduh masih mandi. Dinanti kok bayi itu. Kalau lor anu pinas hutan pinas ngasih disadap ke niki ini hutan pinas. Lor. Sak mupeng kan pines. Lele iki suruh sirih. Bisa mengobati mimisan. Saiki piye sum mimisan to, Mbah, Mbah? Mimisan ki getih metu irung ka to. Nggih. Biasane mimisan ngono kuwi, tapi khasiate oke. Hah? Pak ning lho, Mbah. Paturne neng. Pak napa pat? Sopo? Tangane. Sopo iki? Lah gitu kok. Lah mosok orang dibayar sing ngalih. Orang itu bakul lo. Walah. Penak men wong kene. Mbah. Ojo, ojo. Ojo. Sopo? Pat niku, Mbah. Utuk. Guna teko engko kayu ngono. Apal re motor. Iki kene iki desane Mas Bayu lur. Iki daleme Mbah Mes, iki daleme Mas Bayu. Keren. Desa Sumber Dadi dalane ya lampune ning ngono iki. Apa? Wes, Mang. Kaya, serian nara besok nera iso.